liridhaillah wali syafaati rasulillah wali karomati auliyaillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Rabbis rahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattah ya Alim iftah lana babana bil Qur'anil azim. Nasrum minallah wa fadhun qarib wa bassiril mu'minin. Allahumma nawwir bika basari wa adlik bihi lisani wasrah bihi sadri wasta'mil bihi jasadi bihaulika wa quwwatik. Fa innahu la haula wa la quwwata illa bik. Wa innahu la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Para ibu-ibu yang kami muliakan, pertama kami memanjatkan rasa tasakur kami kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberi taufik, hidayah, inayah kepada kita sekalian, sehingga pada pagi hari ini kita bisa bertemu dalam rangka ngasuh kaweruh melaksanakan taklim wa ta'allum, mengajar dan belajar. Semoga atas nikmat-nikmat Allah yang diberikan kepada kita, khususnya nikmat seger kewarasan, nikmat masih diberi kesempatan untuk menghirup udara Allah. Dengan perantara nikmat-nikmat tersebut menjadikan kita enteng ibadah datang Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yang kedua kalinya, tidak lupa kami sampaikan kepada beliau nabiyina wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selawat takdim, syafaat yang selalu kita harap-harapkan baik di dunia maupun di akhirat. Ketiga kalinya saderenge kula nyuwun ngapunten kalau dinten Kemis pas tempuk kalian membantu tenggene umat atau teman kita yang ada di Gunung Semeru. Kula nyuwun bantuan suratul Fatihah satu kali lagi untuk orang-orang yang meninggal pada waktu kena musibah di Gunung Semeru,
dan orang-orang yang sekarang masih sakit, semoga lekas diberi sembuhan, dan yang meninggal diterima amalnya oleh Allah Subhanahu wa taala, kesalahannya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ibu-ibu, untuk pagi hari ini kami akan menyampaikan yang pertama inggih punika masalah safar, masalah lunga. Lunga itu sakjane piye? Lunga itu macamnya ada berapa? Terus hukumnya kados pundi? Yang pertama wonten kitab Mau'idatul Mukminin, ringkasan kitab Ihya Ulumuddin. Wonten ngriku dijelasne di antaranya pergi itu ada as-safaru fi thalabil ilmi, mencari ilmu, lunga mencari ilmu. Kados panjenengan saking dalem teng mriki niki termasuk as-safar, lunga fi thalabil ilmi. Terus ingkang nomor kalih as-safaru li ajlil ibadah. Niki nggih termasuk ibadah, ya termasuk thalabul ilmi, termasuk ibadah. Panjenengan enek adzan berangkat teng masjid termasuk ibadah. Panjenengan duwe turahan panganan tak cangkinge engko tak sampekne wong sing ning prapatan, ibadah. Ingkang nomor 3 as-safaru lil harabi, lunga tujuannya itu melayu, lah menghindar ini ada yang menghindar tujuannya minggat cara Jawane, ada yang lungane iku lunga nggih mergo thalabul maisah, golek pengupa jiwa. Itu diantarane yang dinamakan as-safar. Ingkang pertama inggih punika safaru fi thalabil ilmi. Luru ilmu niku wajib dan tidak itu melihat ilmu yang panjenengan cari dan yang panjenengan peroleh. Nek ndelok panjenengan teng mriki niki hukume wajib. Kados salat ngoten niku. Salat nek gak nekani salat fardhu 5 ingkang sampun dipun tentokaken Allah taala, jenengan gak nekani dosa. Terus nek golek ilmu kados ngeten niki ya wajib. Cuma kalau mencari ilmu itu tidak ada waktunya seperti sholat duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Jenengan golek ilmu jam yang seperti ini monggo. Golek ilmu bar maghrib monggo, bar isya monggo, bar subuh monggo. Tidak ada waktu yang ditentukan. Sing penting golek ilmu. Lah ilmu yang seperti ini hukumnya wajib. Keranten yang disampaikan itu paling tidak rukun Islam. Mulai dari syahadat, akidah, sholat, poso, zakat, haji. Kemudian muamalah, nyambut gawe, munakahat, perkawinan. Terus akhlakul karimah. Wajibnya teng ngriku. Nek ilmu matematika,
ilmu pertanian. Umpama mboten saged jenengan gak dosa. Wah aku gak iso nandur kembang iki piye iki carane? Wah dosa no ya aku, mboten. Tapi nek wong sabane ning sana gedhong kok gak iso salat. Wah iki dosa. Ngoten. Jadi untuk perbedaan antara thalabul ilmi ada yang wajib, ada yang naflun. Naflun niku sunat. Termasuk ilmu pertanian. Enten lare putri niku setelah tamat SMA itu mencari jurusan pertanian. Niku mboten gugurne kewajiban thalabul ilmi syar'i. Tetep piyambake wajib golek ilmu syar'i. Sebab piyambake teng jurusan pertanian. Cah wedok kok neng pertanian. Ya hanya mencari apa berbeda. Sajake kono kok laris-laris. Lah ini dibutuhkan kabeh-kabeh ngaji ilmu pertanian kok gak gelem wis aku tak sekolah pertanian. Niku mboten menggugurkan kewajibannya piyambake niku ngaji ilmu syar'i. Lah kalau yang seperti ini menggugurkan kewajiban panjenengan, cuma perlu saya jelaskan ngaji tidak harus di sini mboten teng pundi-pundi. Niku ingkang pertama. Termasuk panjenengan mempelajari ilmu bi ayatillah. Jenengan roh jingklong. Jenengan nek karo jingklong seneng apa pegel? Pegel apa seneng? Panggah pegel. Kenapa ciptaannya Allah yang jenengan lihat sing ketok kok pegele? Kok gak mikir ya Allah ayatillah. Ayatnya Allah. Jingklong sing cilike sakmono kira-kira ususe sepiro? Terus cangkeme sepiro? Terus bedane jingklong lanang karo jingklong wedok iku piye? Dan jingklong lanang iki nek golek jingklong wedok kok ya roh. Sing panjenengan sing termasuk manusia yang berakal ora ngerti, malah jingklong sing cilike kaya ngono. Wah, iki sing tak goleki, malah ngerti. Lah ini apa? Wong niku nggih ayatillah. Supados panjenengan iki tahu kebesaran Allah. Banyak fenomena di dalam Al-Qur'an sing tujuannya untuk menguatkan iman panjenengan. Ashabul Kahfi turu niku 309 tahun. Turu. Jenengan turu paling sedina sewengi mboten betah kok. 8 jam ya punjul saiki. Lah niku turu 309 tahun. Semua dicabut oleh Allah Ta'ala. Pikirannya, pendengarannya dicabut oleh Allah. Yang tidak dicabut hanya kesehatan jasad. Jadi jasadnya utuh. Mboten napa-napa. Ngoten. Tapi pemikiran apa niku dicabut oleh Allah Ta'ala yang tujuannya untuk menunjukkan termasuk kita menangi Al-Quran. Bagi orang yang meninggal sebelum ada Ashabul Kahfi atau pada waktu Ashabul Kahfi dia meninggal, mungkin tidak mboten mengambil ilmunya. Lah niki lek untungnya panjenengan. Ini yang kelihatan hari ini napa? Meletusnya Gunung Semeru. Apa yang panjenengan ambil? Ngoten. Jenenge napa niku? Wong nyumbang tumpuk-tumpuk gak karu-karuan. Jenenge super mie mesti kudune dipangan malih wis keleleran. Jumlahe sumbangan karo wonge akeh sumbangane. Dadi mboten karu-karuan ya nggih alhamdulillah nek delok numpuke kuwi. Tapi ngesakne nek terus super mie men-men kesandung wong terus akhirnya suwek terus gak kepangan niku. Niku. Jadi itu termasuk ayat Allah. Gunung kok iso meledos, sing jenenge truk kok iso kurukan lemah. Cara macul wis gak teko nggon.
Cara dibego ya kira-kira nggih gung teko nggon, tapi kalau Allah taala mengendaki kun fayakun, rusak. Niku yang pertama, itu perlu ilmu tolabul ilmi. Ingkang nomor kalih enten lunga sing li ajlil ibadah, termasuk haji, termasuk jihad, termasuk tolabul ilmi niki sing berhubungan kalian lunga sing hukume wajib. Terus ingkang nomor 3 as-safaru lil harabi. Kalian yang nomor sekawan nggih sami. Cuma di dalamnya enggak sama. Lunga niki lunga napa? Niki wae jenenge cara bahasa kasare minggat. Ngoten. Mergo napa? Ukul waliden. Wis aku nek tukaran karo pakku terus karo mbokku tak minggat. Jadi lungone itu karena minggat. Wani karo wong tuwa. Dikongkon gak kenek minggat. Ngoten. Lah kalau sebabnya itu musawwisu liddin, untuk ngeridu agama. Kata ulama-ulama itu yang lungone itu meninggalkan tanah kelahiran. Kula njajal nyelidiki. Pengamatan kula. Muassis Pondok Lirboyo niku Mbah Abdul Karim. Asmane kalih Mbah Abdul Karim kalian Mbah Manap. Asline wong Magelang. Terus akhiripun ngedekaken pondok teng Lirboyo. Termasuk Yai Makhrus aslinipun Cirebon. Tujuannya apa? Dengan menirukan Kanjeng Nabi, faman hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Kanjeng Nabi merasa di Mekah niku mboten aman pada waktu itu. Terus kemudian hijrah wonten Madinah. Jadi lungone niku nggih lunga keplayu. Mergo teng kupengane niku akeh wong mboten santri, sehingga bukan melarikan minggat mboten. Tapi larinya itu untuk menegakkan agama. Jadi nek cara wong Jawa memang untuk membedakan apik karo elek, menghindar dari sesuatu, itu nek elek diarani minggat, tapi nek apik apa nek apik? Ya hijrah ngoten mawon, hijrah. Lah ulama-ulama niku kados ngoten niku. Ibu-ibu niku nggih ngoten. Banyak yang hidup tidak di tanah kelahirannya. Uripe melok sing kakung, melok suami, hijrah. Jadi lunga niki lunga sing bener. Oh gak kok minggat karo wong tuwa mboten. Lho Bu, lah panjenengan kok melok kakunge? Aku minggat kok nggone wong tuaku. Naudzubillah min dzalik. Mboten, bukan itu. Tapi taat. Atau sebaliknya, enek wong lunga muga minggat sangka suamine. Niki contoh liya. Nek wau contoh minggat sangka wong tua, enek minggat sangka suaminya. Ya mbuh mergo tukaran gak diopeni apa piye? Utawa nek nyangoni kurang. Niku. Jadi lil harabi itu ya ada yang bagus dan ada yang mboten sae. Terus enten sing haraban niku makruh. Termasuk contoh kala wingi panjenengan niku lunga dalam kondisi COVID-19. Niku jenenge haraban mimma yaqdahu fil badan. Karena nacatne awak katauni kaya taun niku begebluk. Cuma istilahnya niki COVID-19 bus sing jenenge sapa? Niku nek cara dhisik niku taun. Lah niku panjenengan niku sakjane lunga pada waktu itu makruh sehingga dilarang niku bener menurut aturan syar'i. Dilarang bener. Kula niku mboten beta surat napa-napa. Medun kotol teng Ngawi dicegat. Kon balik kok ngen. Ya balik wong gak oleh ya piye ngono. Tak angen-angen kula dhewe ya salah. Cara syar'ine niku salah. Tapi wong duwe tujuan sing karepe iki pengin ketekan. Panggah beling mawon. Niki kula. Ngoten. Balik yang balik. Dugi Medion niku mboten dicegat medun liwat ngisor. Lah sing marahi niku nggih ya polisi sing marahi. Sama nek pengen selamat.
liwat jalan tikus. Apa jalan tikus itu? Lah apa kena tak liwati dalane tikus? Ternyata nggih liwat ngandhap niku. Wah, dikei saran ngoten. Niku masalah bab lunga. Terus muncullah hukum. Lunga niku enten hukume. Termasuk nek diringkes ada lunga madmum, lunga yang diwodo, ada pergi mamduh yang dipuji, dan yang satu yaitu lunga mubah. Ingkang lunga madmum niku wau contone minggat, termasuk wani karo wong tuwa, wani karo suami utawa wani karo gurune. Niku tergolong diwodo. Hukume bal madmumu minhu haramun. Haram niku hukume. Malah seorang perempuan istri kalau lunga yang tanpa izin. Nek di dalam bahasa pernikahan namanya nusus. Mahwa nusus. An-nusus inggih punika purek. Mahwa purek. Al-puri'u ya apa ya lunga tanpa pamit ya panggah minggat neh. Cuma kalau minggat iki kok rada kasar ngoten. Selama bepergian tanpa izin suami, Allah Ta'ala malaikat melaknati sebelum dia sampai pulang sampai rumah lagi. Selama perjalanan mbok nginep pirang-pirang dina itu dalam kondisi mendapat laknat dari Allah Subhanahu wa taala sampai pulang. Niku. Mboten kok wong lanang niku menang-menangan jane mboten kok. Tanggung jawabnya seorang lelaki itu ayatnya ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum terus nek wa ahlikum jogonen awakmu, dan wa ahlikum itu di dalam tafsir Jalalain itu istri dan anak-anaknya. Seorang lelaki wajib mengamankan istri dan anak-anaknya supaya aman, membentuk dunia hasanah, akhirat hasanah, dan disuwun ning nggone Allah Taala bagina ada benar. Resikonya wong lanang berat, aja diketok kok men-men kok pamit wong lanang. Kecuali kalau panjenengan lunga niku lunga kados ngaji ngeten iki kan sudah rutin. Kebetulan suaminya tidak ada di rumah. Terus sing lanang goleki, lho nyandi? Oh iya ya, iki mang kemis, wong ngaji. Saya kira enggak apa-apa niku, mboten napa-napa. Kalau memang kelihatan tanda-tanda suaminya itu mengizinkan. Kalau tidak mengizini ya tetap mboten pareng. Niki masalah lunga yang madmum, yang di wodo, termasuk keluar dari daerah pada waktu taun, pada waktu begebluk, pada waktu Covid-19 niku tergolong makruh ngoten mawon, tidak sampai haram. Makruh. Makruh itu disengiti kalian Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama. Ingkang nomor kalih al-mahmudu, lunga sing dipuji. Termasuk haji, tolabul ilmi, termasuk jihad, perang bil mal atau bin nafsi, merangi fisik atau bil mal. Panjenengan lunga karo anake, "Le aku goncengen numpak sepeda motor, nggawa kresek abang, jerone kotak putih, bakno napa? Jumat berkah." Lunga. Tapi di mahmud. Mahmud itu dipuji. Niku. Wal mahmudu minhu mandubun, termasuk ziaratul ulama. Sebab ziaratul ulama itu satu tujuannya litakhalluqi bi akhlaqihim wa adabihim. Membentuk akhlak. Cuma memang kita tidak seperti hadis-hadis yang disampaikan teng awake dhewe. Ngoten. Kanjeng Nabi komplit. Kados panjenengan mboten ngertos kalih keseharian kula. Jamaahe piye, dahare piye. Ngoten. Tangan tengen apa tangan kiwa, mboten ngertos. Tapi membutuhkan paling tidak niku nggih roh sak klebatan ngoten niku sifat-sifate. Ini memang menyulitkan. Suatu contoh ngeten nggih. Ada seorang lelaki ketemu gurunya perempuan. Dan seorang lelaki ini ya ustadz wong berilmu. Karena ketemu gurunya
karepe salaman karo gurune, alah wong guruku ae. Gak apa-apa, ngoten. Tapi dibaca muridnya dari jauh. Loh, Ustadz kok berjabatan tangan dengan seorang perempuan yang orang perempuan itu bukan muhrimnya. Ngoten. Atau yang lain, contohnya pun mboten sadadah kula mawon. Kula niku teng perawatan Jalan Dawa sing lor ngoten. Terus nganteng teng perapatan enek cah wedok ayu. Tekok teng kula. Ustaz, loh, apa Mbak? Ngoten. Khat itu paling sedikit berapa? Saya jawab 1 hari 1 malam. Orang yang jauh tidak tahu pertanyaan apa dan tujuannya apa, tidak tahu. Guse pacaran yang perapatan Jalan Dawa. Loh, lucu apa gak itu? Inilah kesulitannya itu. Antara dakwah dan antara nanti dilihat oleh orang lain. Sehingga membutuhkan ternyata ziyaratul ulama itu akan dilihat litakhallufi bi akhlaqim wa adabihim. Jadi ngoten niku ya jangan kudu omong dhisik. Di dalam syariat itu ada istilah tabayun. Ngono. Jenengan paling tidak sing arane nyedek aku. Ustaz tadi pacaran ya? Ora iku tekok ning perapatan pompong ketemu. Ngoten. Yang nomor 2 tujuan ziarah kepada ulama wa tahrikur rugbati. Menggerakkan rasa sayang. Kados panjenengan dijak napa niku tenggene Wali Songo utawa ziarah atau ke Masjid Kidule Lamongan Islamic Center. Jangan melihat apa itu bangunannya tok apik, jangan melihat itunya. Tapi paling tidak jamaah piye. Terus kemudian ya yang dilihat itu dari segi syariatnya, bukan dari segi megahnya. Walaupun megah itu tujuannya nggih apik kok. Lillahi kalimatillah. Islam harus ketok apik, bangunannya apik, ngibadahe apik. Ngoten, tahrikur rugbah lil iktida. Ingkang nomor 3 wa iktibas fawaid. Untuk ngalap faidah ilmiah. Kula kadang-kadang melakukan sesuatu yang kula niku ya gak iso nglakoni. Mulang ning gak iso nglakoni. Di antaranya itu ada dosa yang tidak nglakoni ning dosa. Tak baleni neh. Ada pekerjaan yang pekerjaan itu ternyata dosa, padahal tidak melakukan, tapi dia dosa. Ngeten. 1. Contohnya rodok saru nggih. Pamane ada seorang perempuan katok andek numpak sepeda motor. Jenengan iki muni ngene, yang pertama. Jane anake sapa to kuwi? Jenengan elek-elek kuwi sapa to jenenge? Fatimah. Fatimah sapa? Iku Siti ku. Ngoten. Jenengan elek-elek, Siti kok ngono jeneng genah ora dielek-elek. Jenengan tidak melakukan, tapi karena jenengan ngelek-ngelek. Ngelek-ngelek dosa apa gak? Dosa. Lah niki lho yang kadang-kadang itu kita itu ngaji tapi gak iso nglakoni. Terus akhirnya setelah jenengan ngelek-ngelek digawa ning Istana Gedhong. Nglumpuk bunder bakno ngrasani Siti mang. Akhirnya ngerasani dosa mboten? Dosa. Jenengan tidak melok katokan ndek, tapi melok dosane wong katokan ndek. Delala sing katokan ndek kuwi mang kula mlaku ngetan iki kula ya roh kuwi to sing diomongi wong-wong. Lendelala kiyaine roh ya meneng pisan. Melok dosa. Wah. Niki jenenge napa? Ora melok nglakoni dosa. Biar penjenengan itu tahu, kadang-kadang kita itu tidak melakukan tapi tompo dosa. Itu diantaranya yang perlu kita pahami. Mun, niku masalah lunga. Berikutnya ingkang perlu kula sampaikan wa ammal mubahu famarju ilan niat. Ingkang nomor 3 lunga yang hukum
madmumah diwodo haram, mahmudah ada yang sunat, ada yang wajib, terus kemudian lunga yang mubah. Mubah ini famarji'uhu ilan niyati, tergantung niate. Contohnya napa? Kaan qasda bitolabil mal masalan at-ta'fifu anis soal. Panjenengan niki sebenarnya mencari rizki untuk ngiwangi dodol wong lanang sebenarnya tidak wajib kok. Yang wajib itu wong lanang. Ning keranten panjenengan itu punya niat yang baik. Tujuannya itu at-ta'fif an soal. Jadi wong wedok kok jalukan. Aku tak nyambit gawe dhewe. Wis nek ku nyambit gawe yo tak pol-pol nih. Karena wong lanang itu yo rada greget nih. Greget nene niku pripun? Lha wong lanang punya hak untuk kawin lagi yo krana lha aku nek ditinggal piye? Aku tak nyambit gawe. Yang tujuannya itu litafif untuk menjaga dirinya. Lah ngoten niku pripun? Kalau tujuannya memang seperti itu, monggo saya itu. Tapi nek tujuannya terus maling ngeleh-ngelehne wong lanang. Lanang opo? Lanang hasilnya kok akeh waku ta? Lah niki lho, nek tujuannya untuk ngeleh-ngelehne. Jadi napa? Marji'uhu ilan niat, kembali kepada niatipun. Nek niatipun niku sae, nggih akhire dadi sae, nek niate elek nggih dadi elek. Akhirnya muncul hadisnya Kanjeng Nabi napa? Al-a'malu binniyat. Angin pesnine utawi sae ngamal itu tergantung niat. Itu hadisnya memang mujmal. Hadisnya itu masih ungkul. Panjenengan kudu memahami dengan mencari dalil-dalil yang bentuknya itu seperti sarah. Sebab tidak semua niat niku bisa merubah perkara. Termasuk contohnya sing sering saya sampaikan enek gorengan babi tapi diniati mangan bebek goreng. Niat ingsun mangan bebek goreng. Gorengan babi berubah bebek goreng mboten? Berarti an-niyatu napa? Al-a'malu binniyat niku malah gak nyambung niku. Jadi perlu ada pemahaman. Enek pedah motor ning ngarepan omah wis 3 dina kok gak digawe to. Kok empane wonge kok gak butuh pedah to. Terus ndalil innal mubadzirina kanu ikhwanas sayatin. Tak openane. Lho jenengan jika digawa, wah dikepruki wong jenengan. Ngoten. Senajan ten niate ya njikok karo dalil-dalil tetep mboten saged. Terus yang nomor 2 termasuk amal mubahu famarju ilan niyati wari ayatu satril muruati, ngersa nutupi apa kewibawaan. Orang itu kalau pengangguran dengan orang yang punya pekerjaan, nilai di mata Allah, nilai di mata orang-orang niku unggul sing punya pekerjaan. Walaupun toh di dalam Quran kalau njajal ngutak-ngutik itu ada 8 orang itu mencari rezeki itu jalannya 8 teng Quran niku. Enten sing jalannya itu memang napa? Tanpa bekerja memang sudah jatah. Menenge rezeki teko dhewe. Tapi kan tidak bisa untuk ukuran. Aku ki mang meneng berkat teko. Lah sesuk meneng berkat gak teko. Jadi tidak bisa untuk ukuran. Ngoten lho. Lah nek memang yang sudah bagiannya ya tetap teko. Ada yang rezeki itu datangnya itu karena memperbanyak istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Setiap istighfar rezekinya lancar. Besok istighfar lagi rezekinya lancar. Ya kalau begitu ya penjenengan istighfar terus. Itu diantara di dalam Al-Quran. Dan ada lagi yang rezekinya itu karena syukur. Karena sudah dijanji oleh Allah la in sakartum la azidannakum. Jadi disyukuri, tambah salatnya rezekinya tambah lancar, tambah sedekahnya rezekinya tambah lancar. Apa disyukuri? Jadi macam-macam. Itu diantara. Kemudian yang
terakhir wa ammal mubahu famarjihu ilan niyati. Lungo pergi yang mubah, yang terakhir itu atasadduku. Napa gawe sedekah. Enten tiyang niku nyambut gawe gak tahu dadi. Dimodalin tek. Ki piye iki? Tapi ada orang yang pekerjaannya itu tidak begitu berat tapi lancar. Ya wis nek ngono, kowe gak lancar tak iwangi nyambut gawe. Jadi nyambut gawenya itu untuk memberi orang-orang yang tidak lancar. Nyambut gawe ini untuk memberi orang-orang yang membutuhkan modal karena saya diberi kesempatan oleh Allah Ta'ala pekerjaan ringan tapi rezekinya lancar terus. Jadi tujuannya api itu. Mbak dilakne, lho sampean iki wis sugih sikil tinggi sirah tinggi sikil kok cek gelemen. Dia tidak tahu, jangan terpancing dengan apa yang disampaikan, tidak menutup kemungkinan itu malah justru setan. Jadi tetap bekerja karena tujuannya jenengan itu untuk membuat sedekah. Nek aku tak pangan pira to sedina sewengi mangan. Ora akeh. Tapi ngesakne tangga-tanggaku kancaku sing gak pinter nyambut gawe lho. Tak pol nenekku nyambut gawe diberikan kepada orang yang. Nah itu kalau tujuan seperti itu niku diparne famarju'u kembalinya ilan niati tergantung niat. Bon niku bab safar. Ingkang nomor kalih ada hadis yang menyampaikan kepada kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan niku waktu lahir, jenengan nanti lahir tuh ya? Lah nggih, waktu lahir itu oleh Allah Taala disiapi. Teng mriki hadisnya dipendawaken Sahibul Yamin malaikat kang jaga arah tengen amirun ala sahibis simal. Malaikat tengen itu jadi pimpinannya malaikat kiwa. Lah di situ tafsirannya yang dimaksud Sahibul Yamin itu adalah malaikat raqib. Dan sing kiwa dijenenge malaikat atid. Setiap orang lahir Allah Ta'ala menciptakan malaikat raqib dan atid. Lah kalau orang itu sudah meninggal malaikatnya pensiun. Lah umpama cek lagi seminggu meninggal ya wes leren. Berarti umurnya ya sudah itu. Berarti malaikat juga enggak begitu lama nyambut gawe. Nek umure 2 apa ya berarti malaikatnya ya suwi. Pensiunnya sampai 100 punjul. Yang perlu panjenengan pahami, ngerti yo. Ketahuilah bahwa malaikat ini tidak lepas gak mbleset. Mbok model piye? HP-nan itu aja ditulis kok. Ngono. Terus jenengan busek sudah dihapus. Wah, wis kadung ditulis malaikat. Wis kadung-kadung ditulis malaikat mbok hapus ya apa enggak tetep ono. Ngoten niku. Amirun ala saqi bisimal. Lah untungnya kita sebagai umat Muhammad faida amilal abdu hasanatan katabaha bi asri amsalihah. Panjenengan mau saking dalem neng gene Masjid Istana Gedong tujuannya ngasu kawruh, thalabul ilmi. Oleh malaikat Yamin ditulis api. Umpama ganjarane golek ilmu ini 100.000. Dipengne 100.000 katabaha bi asri amsalihah 100 ping 10. Ketemune 1000. Jadi ganjarane panjenengan ini 1000. Dipengne nek apik dipengne. Wa ida amila sayiatan. Jenengan pamane kok teko tengah dalan iki menggok. Gak sida ning Setana Gedong. Karepe karep malih karep elek sayiatan. Fa arada sahibus simal kalih malaikat atid arep ditulis gak sida ning Setana Gedong. Mampir ning Setana Bethek. Pamane apa ning Setana Bethek eleke? Wis ini guyon-guyon. Ngentit ngono wae. Ngentit ngono. Pamane ngentit ngoten. Wah kok gak ndek dhuwit aku tak golek entitan. Ngoten. Ini sekedar contoh. Kemudian dilalah ngentit. Terus akhirnya dengan malaikat atid Sahibul Simal niku arep ditulis Siti ngentit. Lah ini oleh malaikat Yamin
Itu ditanya, saya. Aja mbok tulis. Lah wong iki mau anu lho. Pun berbuat siti wis gawe Allah kok dadekan sik tunggu 6 jam. Umpama rene iki mang budale jam 09.00. Ngentite setengah 10. Setengah 10 ditunggu, setengah 11, setengah 12, terus setengah 1, panggarung tobat-tobat, setengah 3, setengah 4, setengah 5, setengah 6, setengah 6 sore. Kok gak tobat ditulis dengan malaikat atid ini tadi. Tapi nek duhur kok tobat, ya Allah, wong aku mengarep ngaji nang sono gedong, kenapa saya harus mampir nang sono bedek? Ya Allah, getun nangis. Gak sida ditulis. Aja ditulis. Wong wis tobat. Enaknya umat Muhammad itu seperti itu. Jadi kita itu kalau berbuat elek, niku ndang jenengan berbuat baik. Ya, apa tobat, apa salat sunat tobat, apa dingge wudu, apa dingge membaca Al-Qur'an. Apalagi nek panjenengan gelem maca Qur'an, itu ada hadisnya sendiri, asyamu wal Qur'anu yasfa'ani. Poso dan membaca Al-Qur'an itu kedua-duanya itu bisa memberi syafaat. Dengan tidak terasa panjenengan istiqomah membaca Al-Qur'an, atau dengan tidak terasa panjenengan itu salat sunat al-fajri rakaataini qabla subhi dilakukan, duha dilakukan, ba'diyah qabliyah dilakukan, salat sunat tobat ba'dal maghrib monggo, salat tasbih monggo, salat sunat hajat monggo. Sehingga niku mangke yasfa'ani kedua-duanya. Ngoten. Niki pun nate kula aturne tapi hadise niki pun nemokne kula. Asyamu wal Qur'anu yasfa'ani lil abdi yaumal qiyamah. Dialoge, ngoten. Dialoge niki kula nek nerangne anu, mboten sami kalih riyen, luweh rumaos kula, luweh nyaman ini. Ngeten. Setelah penjenengan niku teng akhirat, ada jembatan yang melintas di atas neraka menuju surga. Jenengan iki mlaku miring-miring. Bu, nek tindak kok miring-miring to. Lah anu Dik, tak jejekne gak iso iku. Ngono. Lah kula jejekne purun. Lho, seneng Dik. Engko aku nek kepleset piye? Akhirnya dijejekne, alhamdulillah. Ngoten. Alhamdulillah seneng. Sampeyan sapa? Lho kula kancane panjenengan. Aku gak duwe kanca ganteng kaya sampeyan iki. Kancaku gak patek ganteng-ganteng. Iki kok ganteng gelem nulungi. Terus akhiripun teng mriki didewaken yaqulu asyamu. Poso niku jawab, "Ai Rabbi, inni manfaatut ta'am wasahawat bin nahar wa yasfa'ni fihi." Gusti, apa poso? Antara poso dengan Allah Ta'ala dialog. Gusti, apa so? Ngono ya. Lah piye so nek nyeluk piye? Ya poso, apa so? Ngeten lho, Gusti. Tiang niki wayahe mangan kula penging. Wayahe napa niku kumpul karo bojone dijak. Kula penging. Akhirnya dia itu siang hari tidak sarapan, tidak makan, tidak awar bojone karena gara-gara saya untuk melakukan puasa. Lho poso niku ternyata masang kuda-kuda. Dateng ngarsane Allah. Gak tetep tak siksa, mboten saged. Poso niku mbelon jenengan. Gusti, enak apa neh? Lho, buat apa saya ini diciptakan untuk siam pada waktu di dunia? Kula niki kok njen ciptakne tinggi apa? Nek gak enek gunane, kenapa dulu saya di dunia kok diciptakan untuk ibadah siam? Bo, dibate ngoten niku. Masang kuda-kuda untuk membela panjenengan. Ampun disiksa. Karena dia sudah puasa. Yo wis gak tak siksa. Dislametne. Alhamdulillah. Quran nggih ngoten. Ngeten. Bayakulu Al-Qur'anu. Ngucap Quran. Rabbi duh pangeran ingsun. Mana tuhu an-nauma bil-lail. Piyambake niki mestine bengi turu, tapi ndres kula Gusti. Ngoten. Fasafini mongko kula aturi paring syafaat panjenengan ing ingsun. Gak tetep tak jelebane neraka. Lho mboten saged. Jenengan gawe Quran untuk apa? Kalau memang tidak ada gunanya, dulu di dunia Quran dilangi mawon. Bibatnya Quran.
Jadi mbela panjenengan masang kuda-kuda. Jadi jenengan dicemplungin neraka langsung Quran moro, poso moro untuk membela panjenengan. Itulah kehebatan bacaan Quran dan itulah hebatnya ibadah puasa Ramadan atau puasa sunnah. Niku diantarane. Terus wangsul teng masalah Sohibul yamin amirun ala sohibi simal. Wa ilam tastaghfir lahu kataballahu alaihi sayiatan wahidatan. Orang yang ngentet tadi, andai kata tidak minta maaf, ya dosanya sitok, mboten ditikelne. Ini keuntungan hanya di umat Muhammad. Kalau berbuat baik dilipatkan 10 kali. Tapi kalau berbuat jahat hanya 1. Niki. Nah, untuk mengamankan niku enten cara pengambil inggih punika termasuk poso kalian membaca Al-Qur'an. Kula badhe maringi trik, mau trik alat untuk panjenengan menjadi iso ibadah, iso ninggalne maksiat. Siji, kudu dipeksa. Aras-aras jamaah dipeksa. Gaene ngentitan dipeksa ninggalne. Jadi dipeksa. Nek kapan ngibadah dipeksa nglakoni, nek maksiat dipeksa ninggalne. Siji dipeksa. Nomor loro iso. Bisa. Ngoten. Jamaah iso. Ninggalne ngentit iso. Nyapa to karek ninggalne mosok gak iso. Iso. Yang nomor 3 akhirnya menjadi biasa. Biasa jamaah, biasa poso sunat, biasa meninggalkan ngentit. Jadi telu ini kuncine. Nek jenengan pengen ngibadah, telu iki cekel. Aja ngenteni aku sok tak tobat nek wis tuwek ae. Lho aja. Sak mampune. Umpamane saya memberi trik membaca Al-Qur'an. Tanggal 1 juz 1, tanggal 2 juz 2. Wapi sampai tanggal 30 khatam. Delalah jenengan pengen lunga seminggu, akhirnya seminggu gudang. Ya kudu dipeksa. Nek mboten dipeksa ora teko nggon. Jenengan cek mbantahne. Lho, Gus, lah nek dipeksa niku berarti mboten ikhlas. Heeh wis gak ikhlas. Tapi jenengan peksa, nek jenengan ngenteni ikhlas, ora ikhlas minggu. Alah aku gong ikhlas, gak sido nglakoni. Aku arep nglakoni, rong ikhlasne gak sido nglakoni. Gak teko nggon. Jadi pertama itu dipeksa, terus akhirnya itu bisa. Yang nomor 3 menjadi biasa. Niku. Untuk mengatasi hadis ingkang awal, Sohibul yamin amirun ala sohibis simal. Amirun itu yang mimpin malaikat atid itu malaikat raqib. Jadi kudu manut. Ngoten. Sampai bab elek pun itu ada. Jadi malaikat raqib kalau malaikat atid itu pernah gelut. Ngerti gelut? Tukaran. Pamane panjenengan niku daleme stana gedhong. Bar berbuat maksiat akhirnya lho Bu Siti arep nyang ndi? Arep nang Lirboyo. Lah napa? Aku arep tobat. Delalah itu teko prapatan etane Lirboyo itu jatuh meninggal dunia. Antara malaikat raqib sama atid iki ditulis apik apa ditulis elek iki? Tukaran. Delalah basa tukaran konangan pangeran. Malaikat kok tukaran. Piye to jane genah apa gak kuwi? Lah niki lho Gusti, badhe ditulis elek pun tobat. Lah tapi dereng teko nggon lho Gusti. Padha benere. Wis ngene ae. Stana gedhong Lirboyo itu pirang meter? Nggih paling mboten 1000. Ukuran. Nek 500 nyang dhuwur tulisan apik, tapi nek 500 nyang ngisor tulisan elek. Allah Ta'ala memutusi antara tukarane malaikat raqib lan malaikat atid. Niku. Jadi kalau tobat iku ndang dicepetne nek teko nggon, senajan teko nggon, itu ada catatan yang istimewa. Kalau memang 50% ke atas akan digolongkan ke yang baik, tapi kalau sebelum 50% kok sudah meninggal, berarti tergolong nenggone catatannya malaikat atid. Oleh karena itu, monggo bareng-bareng
Ada hadis yang untuk mengatasi hal seperti itu. Yang pertama, sil man kotoaka. Silaturahmilah kepada orang yang memutuskan persaudaraan datang sampeyan, datang panjenengan. Panjenengan pamane gak apik karo dulure, gak apik karo tanggane, gak apik karo koncone, gak apik karo teman bisnis ekonomi. Jenengan parane. Setelah jan barangi ya silman kotoaka, sambunglah orang yang memutuskan tali persaudaraan. Kok kowe gak nyenggon aku nyapa? Kula punya salah terhadap panjenengan. Wis gak usah salah-salahan. Wis tapi nek perlu ya disedekoi ben bar. Wis apik neh. Kaya biasa. Wah iki lho, unggul niku. Ingkang nomor kalih wa aksin ilaman asaka. Umpama dieleki jenengan aksin bagusi. Yang pernah saya contohkan begini. Rendeng-rendeng jenengan liwat pinggir dalan klambine putih pisan. Enek mobil liwat sret ngeneki klambi panjenengan. Lho roh disawang kok sepet. Lah wong kok kenekan. Mobile mandek. Nyuwun ngapura. Berilah ampun. Gak iso. Ayo ganti rugi. Wereng tergalak karo ngente-ngente klambine ku nyetlika wis kenceng-kenceng gur mbok ciprah ngene. Mboten, tapi memberi maaf kepada orang yang tidak sengaja. Perlu kita tandaskan. Wong nek dijaluki ngapura kok gak gelem ngapura, iku luwih elek tinimbang Firaun. Lho, ngerti to ya? Luwih elek timbang Firaun. Kemudian yang nomor 3, berani enggak panjenengan waqul haqqo walau ala nafsika. Katakanlah benar-benar tidak terhadap dirimu sendiri. Kadang-kadang ngomongnya awake dhewe gak iso. Ngomongnya awake dhewe niku mboten saged. Jaluke iki rumangsa bener, padahal sebenarnya keliru. Niku enten hadis untuk memberi jalan keluar yang menerangkan tentang sahibul yamin ala sahibul simal. Terus ingkang terakhir boga. Ngoten, namung niku. Nomor teruse adlmu salah satun. Berbuat dolim, berbuat yang tidak benar, itu dibagi 3. Yang satu la yaghfirullah. Berbuat dolim yang tidak diampuni oleh Allah Ta'ala. Wes gak kena diampuni. Yang nomor 2, dzulmun yaghfirullah. Berbuat dolim tapi Allah Ta'ala masih memberi kesempatan ampunan. Yang nomor 3, wadulmun layat rukuhu. Berbuat dolim yang masih ditangguhkan. Dan ini dijelas nih. Fa'amma dzulmu alladzi la yaghfiruhu. Adapun dolim yang Allah Ta'ala tidak mengampuni, fasirku, menyekutukan Allah. Kalau yakin nek yang rawuh di sini enggak ada jiwa untuk menyekutukan Allah. Moga-moga tetap imane hatta yaumil qiyamah. Amin. Tapi yang perlu disikapi itu kalau ada dzulmun shaghir. Ngoten. Jadi nek enek wong dalam kondisi gak penak, rezekine seret, larinya neng gunung Kelut, gunung Kawi, neng gone gua Sio Mangkleng, golek sing cedhek kira-kira ragate beda motor penak. Lah hal-hal yang seperti ini, atau panjenengan punya suami, Mas, mbok aku di pundutne Quran ngono lho. Wis enek 2 wulan iki nyuwun Quran iki gak ditukok-tukokne. Tapi mbasa kon nukokne buku yang isinya itu resep bumbu ditukokne. Kenapa kalau beli Quran gak dan ditukokne, tapi kalau buku resep bumbu ditukokne? Jadi melnya dengan agama itu lemah. Ya itu syirik yang sangat lembut. Cara penake ngiwakne dhateng Allah Ta'ala. Tapi dengan ilmu umum piyambake niki yang kira-kira tidak wajib itu rada dipentingne. Dan itu tidak hanya kepada istri, tenggene anak nggih ngoten. Putrane nyuwun Quran gak ndang ditukokne, tapi nek nyuwun kamus bahasa Inggris, wah bendang iso tak tukokne le. Ini berarti ada mel
Kecil memang kecil, makanya kalau contohnya lembut, tidak terasa. Kaya-kaya lho, wong aku ya salat, aku ya poso, aku ya zakat, aku ya wis kaji. Mana letaknya syirku billah? Kelihatannya begitu. Tapi ada yang paling lembut diantaranya akhlak-akhlak yang rodok ngiwakne karo agamane Allah. Itu yang pertama. Ingkang nomor kalih amadulmu alladzi yaghfirullahu fadulmul ibad anfusahum fima bainahum wa baina rabbihim, yaitu berbuat yang diperkirakan panjenengan iki ninggalne salat itu punya kesalahan dengan Allah Ta'ala. Lah diampuni enggak? Lah enake kalau punya salah kepada Allah itu enake jenengan kadani pun rampung. Asalnya salat duhur telat, ya sudah duhur dikadani. Usolli fardhu dhuhri arba rakaati mustabil qiblati qada'an lillahi ta'ala. Sudah selesai. Dan ampunan Allah Ta'ala itu lebih besar dengan dosa penjenengan. Ada seorang perempuan itu ada seorang lelaki itu dosanya ra umum. Dosanya itu tukang, dia itu wong lanang tukang dudui mayit jenazah, dijiko kafane, dijiko kukune, dijiko ya yes, pokoknya sing disiri, dingge jimat, dingge nakal. Lah penggawane ngoten niku kan tergolong orang yang zalim. Sampai kebetulan dia itu masih Joko kung kawin. Kebetulan itu ada tetangga ayu meninggal dunia. Sampai berpedoman ra kena uripe matine. Lah ya kurang ajar to nggih. Ra kena uripe matine. Setelah meninggal dikubur, lho diduduk. Diduduk, dijunjung, digawa mulih. Mbasa digawa mulih. Ngono. Ora kok di lebokne kamar tok diwel-iwel. Lah jenenge mayit diwel-iwel ya meneng ae to ya. Meneng mawon. Delalah itu neng tengah wengi jujuk mayite lungguh. Aku balekno neng kuburan neh. Orang tadi mblayu nangis. Nangis mblayu ke rumahnya Sayyidina Umar. Enek apa? Mlebu kene, disuruh masuk ke rumahnya Sayyidina Umar enggak mau. Lo izin. Lah dosamu apa? Pun pokoknya ra umum. Lah ya apa? Tidak ngaku. Wes ngene, tak terne nyene Kanjeng Nabi. Lah dijak dolan ning ngene Kanjeng Nabi itu Kanjeng Nabi jek krasa Kanjeng Nabi mblayu Kanjeng Nabi. Akhirnya kan enggak ketemu. Allah Ta'ala preso. Akhirnya Allah Ta'ala ngutus malaikat Jibril. Jibril dalem Gusti. Kayak Muhammad piye? Tugasnya rahmatul lil alamin kok dadak mblayu iki piye? Diparani wong jangkai malaikat Jibril itu dawa. Begitu Kanjeng Nabi nggos-nggosani le malaikat Jibril nyet, hop. Loh, malaikat Jibril enten napa? Sampeyan oleh salam. Salam keng pundi dikira salam konggone cewek. Mboten, salam keng pangeran. Sampeyan iku tugase rahmatan lil alamin. Enek wong arep tobat kok ditinggal? Lunga, ayo balik. Akhirnya ketemu orang itu. Setelah ketemu kalian tiang sing gene duduk kuburan, akhirnya itu disampekne, kowe salahmu apa? Izin Kanjeng Nabi kula badhe nyampekne. Loh, wong duwe salah itu nek pengen tobat, syaratnya harus mengaku. Lah kowe ku arep tak kei sanksi apa, ukurane piye kan gak ngerti. Mergo kesalahane apa? Ngeten Kanjeng Nabi. Jenengan mireng to? Enek wong ayu etan nika meninggal dunia. Oh, heeh, wonge ayu, heeh. Lah niku sakniki jenazahe teng kamar kula. Ning kamarmu. Lah terus mbok kapakne? Nggih biasa, kula iwel-iwel. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dosamu karo pengapurane Gusti Allah gedhe ndi? Nggih gedhe Ghafurur Rahim. Akhirnya piyambake tobat, balekno, dibalekne. Nggih. Kesimpulannya kalau kesalahan itu yang berhubungan dengan Allah Ta'ala niku saged diampuni. Lah ingkang nomor 3 niki ditangguhkan. Ngoten, ditangguhkan nunggu keikhlasannya orang yang bersangkutan. Wa ammadulmu alladzi la yatrukullahu fadulmul ibad ba'dahum ba'dan hatta napa natrapi libadihim mim ba'd.
Ngoten. Jadi kalau memang dari yang bersangkutan itu sudah kados niku wau contoh yang kedua, panjenengan kecerotan napa niku banyu, terus kemudian supirnya turun minta maaf, nggih mboten napa-napa. Wong griya kula cedhek ngriki mangke salin mboten napa. Salaman wis padang mboten enten napa-napa. Pun niku. Jadi ditangguhkan setelah selesainya antarane kedua belah pihak itu saling memberi maaf. Ngoten. Lah sing saya pripun? Ya gampang memberi maaf. Sebab kamu sendiri juga punya maaf. Engko nek kowe digenteni gak di ngapura karo kancamu piye? Itu yang diantaranya yang perlu kita pahami. Ibu-ibu yang kami muliakan, memang banyak napa? Awake dhewe niki ngoten. 5 menit ngas. Awake dhewe niki punya tugas yang tugasnya itu diantaranya nggih nyuwun dhateng Allah taala. Dalam kondisi yang seperti ini di samping kita ikhtiar nggih tetap nyuwun dhateng Allah taala. Teng mriki dipun dawuhaken untuk ngatasi hal-hal ingkang kula aturaken teng ngajeng kala wau alaikum bil qiyamil laili. Jenengan setiap salat malam itu mboten usah nyuwun napa-napa niku pun Allah taala prisa. Ngoten. Sing penting gelem nglakoni qiyamul lail. Itu satu. Sebab napa? Fa innahu dabus sholihin qabla. Itulah memang kelakuannya para orang-orang yang solih. Wa qurbatun ilallahi ta'ala. Dan salat malam itu alat untuk nek basane panjenengan itu approach pendekatan datang Allah taala. Orang itu kalau sudah dekat dengan Allah taala, penak. Jenengan akrab karo Pak Wali, nyapa-nyapa itu nyaman. Ngoten lho. Tapi nek adoh kenale orang nggih sulit. Lah, alat untuk mendekat Allah taala niku diparingi jenengan. Alaikum biqiyamil lail. Di samping itu waman hatun anil ismi. Ngomong nih Yoni. Nek keris itu punya kekuatan. Lah, penjenengan niku untuk menyegah ngerem kenakalan itu ya qiyamul lail. Nanti ada dorongan kiamba. Secara akal memang kaya lho hubungannya napa? Akal memang tidak nyandak. Tapi Allah taala memberi kesempatan dengan orang yang gelem qiyamul lail itu untuk menghalang-halangi, untuk ngerem manhatun anil ismi, nyegah saking dosa. Termasuk hikmah qiyamul lail ingkang nomor sakawan wa takfirus sayiat, untuk nglebur penggawean-penggawean sing Allah. Ingkang nomor 5 wamat rodatun lida anil jasad, untuk tolak bala. Jadi ada sebagian ulama wis pokoknya sholatul lail engko bar turune ae. Ngoten. Lah dene kok gelem donga ya malah luwih sae. Mbon mulai dari awal sampai akhir, apabila dalam kami menyampaikan ada yang kurang cocok, kula nyuwun ngapura. Mboten enten sing tekon nggih? Mboten. Oh nggih, napa Bu? Nggih, mboten napa-napa Bu. Waalaikumsalam. Dalam Bang Suli, badhe nyuwun dhateng Bapak Ustaz, nggih menika karena tujuan kita ndonga mboten namung kangge badan kita piyambak-piyambak, nanging nggih kangge keluarga ingkang saged mencakup semua keluarga. Nggih. Biasanipun sok kita nyebataken sedaya keturunan kula ngantos turun 7 ngaten menika sering. Menika leres napa mboten? Nggih. Kaping kalih dalam istilah doa ada kata ahli, ada kemudian dzurriyyah. Tolong carikan kata-kata yang lain yang serupa dengan itu dan bagaimana penggunaannya. Demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih, matur suwun Bu. Memang awake dhewe kudu ngaji nahwu. Ada grammar Bu. Jadi biasanya pun menawi pengen umum ya pakai ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kita. Kena kabeh Bu. Terus pertanyaannya, kenapa kok ada ahli dan ada dzurriyyah? Ngeten Bu. Pamane panjenengan dolan tenggen kula. Gus,
Mbok kula niki ya didongakne. Dah. Ngoten niku nek enek seorang ulama nalika Allahumma hdina fiman hadait. Oh iya ya. Mangene ibu nyanggon aku njaluk titip donga. Lah ngoten niku kula kelingan kalih jenengan, Bu. Apa malah jenengan nyanggon kula karo nggawa rokok pamane ngoten niku. Mbok niki kembangan, Bu, engko dilebokne ati. Itu kan menjadi ingat. Ngoten lho. Sehingga dzurriyyah dengan ahli itu litaksis untuk mengkhususkan. Nek ahli niku rada umum. Ahli itu ya ahli Islam, ahli niku nggih rada amba. Tapi nek dzurriyyah niku pancen turun panjenengan, mboten turune wong liya. Dan panjenengan niki nggih pun nglakoni sedaya, Bu. Allahumma fir lana lil mu'minina wal mu'minat. Wong mukmin di kabeh, Bu. Muslimin muslimat kabeh sing mangkono ya ndongakne. Dadi benjing niku teng mriko niku kira-kira dum-duman, Bu. Teng akhirat niku. Marakne Gung, awake dhewe kan dereng teng akhirat. Tapi padha ndongakne tidak lepas niku. Kiai-kiai mbok panjenengan Allahumma filana li wali walidina niku enek nane niku memang secara umum. Lah panjenengan pengin taksis dzurriyatana wa auladana wa ikhwanana. Kula niku biasane nggih ngoten, Bu. Berbatil midana murid niki penjen katut dan murid-murid kula khususon lah ngoten niku pamane santri Al-Islah. Teng Lirboyo nggih ngoten. Kiyaine nggih ngoten khususon santri Lirboyo. Lah didongakne ta wong dhek santrine dititipi karo wong. Jadi tujuannya untuk dzurriyyah dan ahli itu mentaksis dari dhamir na. Jadi kesimpulannya panjenengan kedah memahami grammar Arab itu ada na. Na niku wamba, Bu. Wamba wis kabeh-kabeh pokoke wong muslim kena kabeh. Terus kemudian ya khusus ning gone anakku. Lah ngoten niku dzurriyatana. Apa maneh disebut oleh Bu niku? Pamane kula nggih dzurriyatana khususon imalatu saadah, asnal matolib, babas samasi. Ngoten niku angsal. Umpama diterusne malih niku tidak mengurangi beh lah nek dikhususne kok gek dongane sing ning kene suda, mboten suda. Jadi doa itu diambil ngriki mboten suda. Mboten tidak mengurangi. Pun Bu nggih? Nggih ampun. Pun nggih? Nggih. Nggih. Kalau ingin sewu mengenai safar ini keluar rumah atau memang harus pergi luar kota nggih? Pemahaman saya safar itu luar kota. Mboten, safar niku nggih keluar rumah. Keluar rumah sudah termasuk safar nggih. Safar nggih. Alhamdulillah. Panjenengan saking dalem teng mriki lunga. Lah apa dolan jenengan mriki, Bu? Dolan apa lunga? Dolan golek ilmu. Arep nyandi mae. Aku arep dolan. Dolan ning ndi sono gedhong payu ning dolan. Ya yang keluar dari rumah. Ngoten nggih. Kula kinten sampun terus apa ya lali aku. Maulayasal. Allahumma arhamni bil Quran. 3, 2, 1. Allahumma arhamni bil Quran waj'alhu li amau wa nurau wa hudaw wa rahmah. Allahumma dzakirna min humanasina wa alimna min huma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa adrafan nahar waj'alahu lana hujjatai ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma khtim lana bil Islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Allahumma ja'alna dzurriyyatana wa auladana wa ikhwanana wa auladana wa iyyakum ya Allah ij'alna min ahlil ilmi
wa min ahlil khairi wa min ahlil ibadah wa min ahlil istiqomah wa min ahlil qani'ah wa min ahlis sabirah wa min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah halan wa maqalan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.